Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya. Alhamdulillah bar maghrib guys. Di tangane maknya belum sembuh. Kita tadi aku ning puskesmas. Golek obat ning puskesmas guys. Tangane maknya. Astagfirullahaladzim. Tangane maknya kayak gini. Kena minyak. Ini bendel-bendel. Kena minyak guys. Astagfirullahaladzim. Muka-muka ndang waras. Tak periksakno tadi punya obat ke dokter juga ya, obat sing kanggo salep, obat salepe sing kanggo mengeringkan. Iki gak oleh dicoblos biar mecah polahe dhewe. Iki biar jeblos polahe dhewe, gak sadiane jajan ora. Nek rono prai kondo rono kowe, prai mati. Ndang santai, meneng isik biar tungguan kuwi. Jeblos tangan iki. Ayolah, cepet rene terus iki. Bancaan donan. Kan iso nak kuwi. Lagi bar mangan teh. Tangane sakit, guys. Melentung. Mlepuh, kena minyak rewang entuk kala iki. Oke, bolo obate mbok tak endi kok. Minum obate ada 3 bungkus. Tak perlihat iki guys. Ya wong bar mangan mare ya ndek wareg. Ya langsung. Iki obat tensi. Nggih, darahe mbir ora patek nemen. Iki obat perda nyeri tangan. Luka-luka bakar. Engko nek bar mangan mak ngombe obat iki. Terus iki salepe guys. Ya nasibnya lagi ra beres. Iki nanti salepe ini nih wis ra oleh kena banyu. Wis engko mangan dhisik urung mangan mak soalé. Ora oleh ngombe obat nek urung mangan dhisik. Oke, bola dongakno ya berdang waras. Dina iki bojoku bancaan. Bancaan nggone Mbah Ju sing ape digawe kuwi buka gedhek. Ngenteni berkat godhong jati guys ya. Mangan berkat buka. Entah ini banyak cek sekalian engko nek bar mangan lagi ngombe obat. Kayak mak emang ya nyayur terong lawa tempe, kerupuk ya nek apa-apa ya nek guys. Sekarang padahal minyak panas, make goreng-goreng selawase iki ra tau ngene iki lho, guys. Iki ning gone wong digawe tanganku dadi ngene. Ya Allah, adekku ya ndok. Blidoh kabeh. Wis nasibe lagi tok kono lagi dikeki blai karo pangeran wis rasane. Wis disyukuri ae. Lagi dikeki penyakit iki apa jenenge keplidoh minyak goreng. Mentol-mentol. Ora apa-apa. 3 dina 4 dina ndarake impes. Ndak boleh dicoblos ini engko ndak infeksi ya guys. Ki tangane derjian barang yang pentol-pentil. Ndelok iki. Ya Allah, pentol-pentil pentolos. Kaya ndas singo. Rasane panas iki ora kaprah. Panas nyeri-nyeri ngono. Karo udunen iki jek panas iki. Helm. Nduk masem mulai nek jale ning Mas Kidul. Ning gone maem paling. Iya ndak cukup helme. Iya, oke, buka berkat ning mah. Aris mana ndi yo? Oke, Paknya yo mangan, guys. Buka berkat Riz, buka berkat Riz. Teman-teman aku. Piye ngene iki jajar. Tak telepone pisan. Aku lah bisa. Ya.
Re. Ini oh. Wes urungane sini. Aku ngenteni di Basia. Ngenteni ini. Dari pare. Kita ikut. Ngenteni ini. Enak nah. Batu enak. Buat yang mana sobat? Kue, buat apa? Ajar. Cuma buat prof mau kanu master iwak apa? Enggak iwak. Buat itu kakak. Panggang. Aku kaget loh kowe. Anu jantungku lorot loh. Lebih tinggi. Jantungku mbok belek. Arane aku. Bojone marane ngeri. Pangkane gak jai. Tunjukan nang jai. Nih. Belum ini resepnya sampai entak. Bek kerupuk. Apa nek kok? Kalau saya nak dulu kan urut pakem. Ya, para ngidul. Lalu Bermain iwak tempe ku digaruk. Coklat untuk nggak apa-apa loh. Mau kapal ini. lantek
Ngarep. Terus banyu ngarep. Kowe bayarmu aja apa? Lupa ora tuku kok. Berasa dhewe. Apa? Apa? Atas. Coklat untuk itu. Aku serah apa? Oke pemirsa, tak cukup semene bae konten dina iki nek buka berkat karo ngedono penyakit mae sing diderita adalah kena banyu panas. Oke, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share sak akeh yo guys. Dah alah bar mangan ngentute metu angin. Oke, ora sopan. Wong tua ngentute. Wes bar mangan wetenge warek ambyar guys, padha metu dhewe-dhewe. Oke, terima kasih. Salam buat semuanya ya. Terima kasih. Iki wis kabul-kabul kajate bancaan dipangan berkati winter. Oke, jangan lupa ditonton. Tak cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Dah.